Hujan. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo majuju emanan paras bagusmu yak beda karo atimu rungokno nembangan manisku yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelan ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah nadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana nganjanine saben dina cintaku mbak ya sampun lenasu nasu kabeh iso rasa kudu nganggo majuju emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manismu yo sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku goyah nadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana nganjanine saben dina Siko bagi duo, siko bagi duo, siko bagi duo, siko bagi duo. Cakra kembang, Sambal Sari, Yo Messi, ini Ki. Togi Audio Production. ambilin kacang mas kacang Gatot Pro. Video Sote. Rucia. Cianduta. cintaku mbok yo sampun lenasu nasu iso rasa kudu nganggo majuju emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembang
soko yen dereng sakit nuruti apa Sukiwo tengah-tengah dipopo soko ana din soko gagal soko buka piye cara kepenak model kaya piye Mas Bagas yo asore tresnaku oh sampun ana ngancanine saben dina yo sayang ngapunten saestu yen dereng nuruti apa karep jos ana akal tak upaya buka piye carane tarik sayang yo tresnaku ora bakal sayang ora ya najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina yo satu teman permintaan ada sabar yo kira apa to yo apa rek mbuh kacang bareng apa lho Ti itu biar enak ya yo Mas ngenteni iki bar sik engko mari ngene nayop Lah iki engko nek terusan dienggo nayam terus piye Mas idak-idak kabeh. Saya salahku bar iki nayop, oke. Iya. Ora. Gong Mas ya meneh kok jam 6 iki ketok ya mendung tok ngono kok. Lah iya. Mendunge ora udan. Dalam. Lah iya, bar iki bar nyanyi sanembang iki lho karo ngenteni iki bar. Oke, Bos, siap. Jak. Ya. Dek tak tunduk. Jas. Lagune apa, Nduk? Jam 12. Oke. Ayo Kang nyanyi sih yo. Ayo Mas. Ayo ah. Sapa Mas? Dimus. Mas Mustaji. Wis kadung nganggo bathik. Lah iya wis macak bathikan biasane gak ning kono iki apa? Mus. Ayo Mas Mus. Jambu. Oh iya disepoti. Biasanya kan Mas Mus gak nyanyi iki luar biasa Mas. Iya. Mas Mus apa nyanyi? Oh iya. Opa nyolong nang pelem apa njaluk ambung? Ayo rene tak ambung. Oh yo. Gelem tara. Iya ngono. Mas Mustaji yo. Mus. Gecak-gecok. Age Mas. Iki ayo Pak. Ayo Pak. Bolos Pak. Iya Mas Mus ora ndang gage kok. Gecak-gecok. Lah iya. Kan ana gecak-gecok ya dibalap wong lah Mas. Langsung oke. Oke Pak. Cipi. Iki nek cemplang berarti anake lanang niku. Pedes banget Masya Allah.
Belum Pak, saya tenang ya. Mas Sik Sinten. ning kene sik Pak. Iya jare melok nayup mbek Mas Nyeto Nggih, bareng. monggo. Mas Nyeto. Ayo. Sida Tara. Aku agek tumuk. Mung jenenge ngrujak nganggo bawang nganggo rambang. Rujak titik. Wong ora tau masak. Ora ono rasane soalnya gak bawang brambange jare. Ngrujak capopo. Wong ora tau ngrujak, ora tau masak yo ngono kuwi. Aku kok iso. Apa? Ya ora enak bumbu rujak kok bawang brambang trasek. Uyah moto. Wong pira, Bos? Papat ya. Tak dung jos. Mas Nyeto nek 10 serampat ini ya. Mbak Parwati sama Mbak Yeti. Sementing den tak dung ya, Mbak ya. Iku lho ngerujak njaluk brambang bawang trasek uyah moto. Lah iya. Ya Allah lomane maca lomo. Lah iya. 10 serampat. Nggih. Oh yo wa oh. As. Ohoi. Yuk. Ya, ya, ya. Mas, cara perwatangan, pasang ning Baskara. Bayame kuning. Ayam pengen wis sumat. Yuk ya, yuk ya. Yo Mas, karamba. Yo, yo. Miwiti sindhen, senjang ning pratangga. Godhong waru bolong tengah nuruti wong Ayu ora omah-omah. Dasar kepara nyata ya bune. Iya ta? Wong ayu ora nonteke. Sayo. Yuk ya, yuk ya. tambah ati iku Ono limang warnane. kaping pisan maca Quran sak Maknane kaping pindho salat wangi lakonono kaping 3 wong kang son kumpulono jes yuk oh yo we ser 10 serampat oh jes yuk ya ya ansa iwong
oh, yuk. Ora mau kalatiku dadi komeng mesah srede Yo, yuk, pas. Bintang kecil di langit Yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. waru doyong orek-orek. Jantenan, lha iki mung mbok sik gathuke 10 orek. Oh iki dibalik. Oke bolo, sementing siji, tak dundung, jos. Nah, ngene lho, Bos. Iya, oh. Masuk bolo, lengan. Dene keprangkati sagung pabiyarsa. Kakung miwaha putri ingkang tansah kebak ing barbudi dharma. Aminakani suwaripun kadang-kadang cakra kembang nyampur sari, gending ing candhahipun waru doyong orek-orek. Jes. Doyong mamplung ngidul dasar ayu moblong ora bisa kumpul katimun sigarane ayo bangun rumah tanggane Dayang ning pinggir kali. Ayo mablong sapa sing duweni. Blarake bisa mirna menawi cedhak ora kampirna. ala waru Doyong mangklung ing ulon saja ayu moblong bojone wong ali-ali mata kuningan tak lali-lali saya kelingan Dayang ning pinggir kali. Ayo
ser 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 warudoyong orek-orek dulur Yo mas, yo mas, yo mas. Yo mas, owa owe ya owe. Cakra kembang campur sari. Yo. Dhuwur sing gedhe dhuwur larang regane yo layo Yuk ya ayo Yes. Oh. Weh, dasar kepara nyoto. Sinasa Yuswa. Lah pripun, Mas? Ngol ngertis? Ini sudah jam 5. Dubala rak ngono. Sak lagu all. Oke, Bos. Siap. Mama, ku panggil Mama. Mama Caca, ken gak mangan rujak ae. Rujak nanas, pantes wadai gelas. Tiwas-tiwas ngabuhi wong ora welas. Iya, Dek. Ya Mbak Caca yuk, satu lagu nanti setelah itu kita artis. Minakani suaripun konco-konco saking Cakra Kembang Campur Sari. Tertentu wonten kalau dengan soto menika handhek kijing karipun Waranggono. Ingkang sampun samangka ing Gati. Lho Mas Tewel, ya Allah. Piyambak napa kali Kang Garwo? Oh, sama Nyonya. Ayo Mas Tewel nyanyi yuk. Sama Nyonya. Walah, ya. Kemarin gimana sukses acaranya, Mas? Pangapunten mboten saged ndereke ngrawuhi. Lah piye awak dhewe makarya? Encen iki Mas niki mboten nate leren, Mas. Nek leren malah diseneni bojo. Jane ya ora ono sing nyeneni. Ora ning kok ya digemrengi. Ngemisi. Sampean ki kok ning omahe to, Mas, aku sepetan rasane. Sing diarep-arep ya malah aku nang omah kok iso. Tak dundung. Jos. Ora ning omah wong eleh tapi duwike mulai ngono lah wis. Ora, iki beda cerita. Gak. Si ngono rampung, Cuk. Ijo. Masane Bude Ria enggak enak. Ora ono brambang. Ora ono brambange karo bawange kok ku mau piye to. Egone wong tua, Mas. Egone wong tua. Pak Le Temon. Iya, Papi, kamu biar enggak tengok-tengok saja, Papi ya. Kok tengok-tengok to? Disingkat ngono ya iso. Apa? Wong kono kan tengok-tengok cerita. Singkatane teng-teng cerit. Nah, Oh iya, itu kan papi gua. Papi Tem. Maksudnya papi Tem ngono loh. So, teman yang kembali pada Cakra Kembang Togi Audio Gatot Pro
Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya cahyoane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire Sasa Octavia, oh, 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 hey. kudu iso kuat So, mergo ati sangga wong tuane kudu iso ngetek dhewe ra ana cegalane ngene meh anak sing rusak omahe Cakra ya wis mriki Caca, dalam mas abot-abote wong nandang tresno kalah karo egone wong tuwa ya Caya. iya mas sabar lan kuatno atimu nduk. wis tak kuat-kuat ke mas Yen to pancen ora iso digawe kawin kasunyatan, digawe kawin nari wae yo. kesel aku mas Iyo. yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean So, yo. ora ana sing jaluk dilahirke So, ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa semangat Mas Bagas. kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire Tarik sayang ayo so. Wey. kudu iso kuat mergo ati sangga wong tuane kudu iso ngetek dhewe ra ono cegalane ngene men anak sing rusak omahe Siap. Ye. Oke, siap Mas Tewel. Ye. Luar biasa. Spesial untuk diberikan dari Mas Ahmad Edi Sewu Prapto dan juga dari Mbak Jarwati dengan ucapan selamat tahun baru, semoga bahagia selalu Mbak Caca. Ye. Cakra Kembang Campur Sari. yo Yo, wis wis niki Dogi Audio. Gatot Bro. Video syuting. Jian Duta. yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean So,
Soko ala keri Soko ala keri Soko Tak tompo Soko yen pancen ngene iki takdire kudu iso marati sangko tuane iso ngadak dewe ra ono jagalane ngene men anak sing rusak omahe ngene men anak sing rusak omahe gone wong tua sudah. Dalam. Iya, adik terakhir piye lah? Adik terakhir iki. Engko bengi cek eneh kok yo. Halo, patung. Sik, wis apa, Mang? Wae Mas Santo. Mas Bagas, tolong dilanting, Mas. This is Drink. Yellow drink. Yes. Banyu kuning. Yellow drink yo banyu kuning. Nah, iya banyu kuning. Yellow drink. Yellow water. Ji. Nuwun keberangkati sewu duka ing pangapunten. Keparang punten kalau dengan sonten menika hadir iki sawaripun kalau sak kanca, kadang-kadang cakra kembang nyampur sari, lumeser pamit wonten ngarsa panjenengan insyaallah mangke dalu saged pinanggihan malih sesarengan kadang-kadang Togi Audio ugi kadherekaken saking Gatot Pro video shooting keparang jengkar sawaripun Mbak Yuria Parwati, Mbak Yuyeti Aprilia ugi saking panjenengan diajeng Caca Octavia kang semanggaken saudaraku. Semangga. Tinggalkan sepi yang menyelimuti sinar bahagiamu, harapan siaran dalam hidupku dan kelambutan menerpa jiwa saat semua mimpi burukku berganti ceria. Ku nyanyikan lagu bisikan rindu dalam hatiku dan hanya untukmu. Tinggalkan sepi yang menyelimuti sinar bahagiaku, harapan sinar dalam hidupku dan kelembutan menggapai jiwa saat semua mimpi burukku terganti ceria. Ku nyanyikan lagu bisikan rindu dalam hatiku dan hanya untukmu. Asik. Wayo sampai bawah, ayo Mami Yeni Asik. sampai bawah. Nganu asam urat Boyoke umat. sampai bawah. Ayo Caca, nom-noman yo. Sampai bawah, nah bawah lagi, nah bawah panggung.
soy. dalam hidupku. Nek kerjaan aku elek mas. So, Jiwa so, yang kita. semua mimpi burukku berganti ceria. Wait. Menyanyikan lagu bisikan rindu dalam hatiku. Saat semua mimpi burukku berganti ceria. Ku nyanyikan lagu bisikan rindu dalam hatiku. So. Dan hanya Dun keberangkat terus mengatakan megah hati cara bang libur semua dibun kalau sakonco kadang-kadang cakra kembang. Dari kimia semua saking sepi, wonten ngarso dalem warga ingkang menggugati. Dari kisah bilang ya Pak G, alhamdulillah saking menjadi sedulur-sedulur wonten iladan kali tengah lan gautonganipun. Dari kisah menjadi pernikahan Mas saking Mas Ahmad Edi Suprapto, Mbak Jarmati Matrus Basbun, ing musono cekap semanten wabillahi taufik walhidayah, wabarakatuh walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.